Mangke mau dindangdutke, Mas. Dindangdutke, coba. Oh, ngono ah. Ya, coba kaya ngapa? Lagune bersih desa ing Prajekan. Heeh. Dindangdutne telung rambahan. Oh, engko karo ngenteni caire dhuwit 1 juta kok Pak Lurah ki cair apa ora dari. Lampirmu. Wis ora ah, wis maring ya wis pirang-pirang kok. Ya. Monggo buka saka saron, monggo aja. Suara tunggal sing cetha vokale. Sumbang Surung sebuah karya lagu untuk masyarakat Prajekan ya wis katur ya tur aku ora mudeng kersane Pak Lurah kok njaluk lakon Begawan Sabdo Wala ya sing penting iso dilakoni. Nah apa